warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata kalih bersama lan kelompok 22. An Umar radhiyallahu anhu. Keterangan saking sahabat Umar radhiyallahu mugi ridhoni Allah Gusti Allah anhu saking Umar. Wallahi ma betulitu bi bariyatin illa wa kana lillahi alayya fiha arba'u ni'amin. Keterangan saking Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sahabat ingkang terkenal sangat keras tur teliti. Nah, saking kerasnya niku nate suatu ketika ngertos tiang-tiang nyucuk Hajar Aswad. Gopo ngomong diucuk Hajar Aswad padahal itu cuma waktu sing boten saged bayani lan boten saged manfaat. Lajeng Sayyidina Umar moro wonten ngaji nggon Ka'bah wonten ngarsane Hajar Aswad kali ngamuk-ngamuk, ini a'lamu annaka la yaduku wa la yanfa laula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa biluka la akbiru laka. Sahabat Umar ngendikan kados ngeten kali watu niku kali Hajar Aswad. Setuhune aku ngerti nek yen sira iku cuman watu biasa sing ora bayani wala yang pakan ora bisa manfaati. Laula anni ra'aitu Rasulullah lamuno ingsun ora ono Rasulullah nyucuk sira, aku ora bakal nyucuk sira, aku ora bakal nyucuk watu Hajar Aswad niku dikane sahabat Umar. Lah akhirnya sahabat Umar ngertos piyambak bilih Rasulullah niku nyucuk Hajar Aswad. Dan ini saking kerasnya Sayyidina Umar dalam masalah pertentangan kalian sahabat Abu Bakar ini dalam masalah sholat witir ingkang kados bisane tolak bayi sabadane sholat tarawih. Kalian kali sahabat Abu Bakar niku ingkang menurut Sayyidina Umar sholat witir niku apike sak badane turu, tengah wengi sak badane turu, sak badane sholat tahajud, kemudian ditutup dengan sholat witir. Dan ingkang menurut Abu Bakar niku sholat witir saene niku sedherenge tilem. Engkel-engkelan nganti mboten wonten poke. Ajeng sami-sami madul kalih Gusti Kanjeng Nabi. Lah Gusti Kanjeng Nabi ya bisa sana. Ya kowe menurut Abu Bakar niku kowe mengutamakan nalika sholat witir niku sedherenge tilem. Kados kita lampahi sak menika sholat witir sak badane sholat tarawih. Niku Abu Bakar mengutamakan nganti-nganti mbok menawa makin tengah wengi mboten saged tangi. Niku menurut Abu Bakar. Dan menurut Umar niku Umar selalu mengajarkan kekuatanipun, selalu memastikan seolah-olah niku tengah wengi niku saged tangi. Dados niki khilaful a'imah rahmatul ummah. Perbedaan pendapat para imam, para sahabat itu dadosaken rahmat dhateng kita sedaya. An Umar radhiyallahu anhu wallahi demi Allah maktuli itu ora dicoba ingsun bibaliyatin kelawan cobaan
illa wa kana kejaba hale ana lillahi kedue Allah alaiya ing ngarsa ingsun fiha aikil kalbariyati tegese mengkono-mengkono cobaan arbaone amin apa kira-kira kenikmatan demi Gusti Allah ingsun iki kang ngendikan sahabat Umar ingsun boten dipun coba kanthi musibah boten bakal dicoba musibah kecuali ingsun sahabat Umar niku ngrasakaken kenikmatan ingkang wonten sekawan niku nggih menika awwaluha utawi ingkang pertama saking sekawan ilam takun iku krana ora ana aitil kalbariyah fi dini ing dalem agama ingsun fa inna imtihani mongko sak temene cobaan fi dini ing dalem agama agama iku luwih gedhe tinimbang imtihani saking cobaan fil badani ing dalem awak ing dalem badan wal mali lan agama ingkang kaping pertama musibah cobaan niku terjadi boten maring agama musibah yang terjadi kali sahabat Umar itu boten maring agama sebab cobaan dan musibah ingkang nampi agama niku luwih abot ketimbang cobaan ingkang menimpa saking sahabat Umar menimpa maring awak lan harta bendanipun. Terus kita alhamdulillah nalikane dipun paringi cobaan, pun paringi musibah niku kita tesih tetep iman lan tesih tetep Islam. Ingkang kaping kalih wasani Islam takun aqdhu minha. Wasani ingkang kapindho Islam takun iku krana ora ana aib baliyah. Aqdhu iku luwih agung minha aib tilka baliyah saking mengkono-mengkono cobaan allati kang asobati kang mengenani sapa kang mengenani apa al-baliyah ni ing ingsun. Ingkang kaping kalih cobaan ingkang sampun dipun alami Sayyidina Umar niku mboten luwih abot mboten luwih berat daripada cobaan ingkang dipun terima Sayyidina Umar nalikane sederenge beliau niku masuk Islam. Wasalisu Islam takun muharraman ridho. Kerana sebenarnya lebet Islam itu cobaannya Sayyidina Umar itu sangat berat dan sangat abot. Dan pripun wong putrine nipun piyambak niku dipateni dikubur oleh uripan. Niku ingkang dipun gelari saking Sayyidina Umar nalikane lebet Islam. Yang kaping 3 wasalifu Islam takun muharraman ridho. Wasalifu utawi kang kaping 3 Islam takun krana ora ana muharraman ridho iku perkara kang den aling-alingi. Muharraman ridho iku perkara kang den alingi ridho. Ai mamnu'un tegese perkara kang den alingi ridho biha ai bitilka bariyah lawan mengkono-kono cobaan. Ingkang kaping 3 saking ngendikane Sayyidina Umar. Cobaan ingkang sampun dipun alami kalih Sayyidina Umar niku boten ngalang-alangi ridhone Sayyidina Umar. Ridho maring pandune Gusti Allah. Niku sebuah kenikmatan ingkang kita boten saged ngrasakaken. Kang kaping sekawan warrobi'un anni arju sawaba 'alaiha. Warrobi'un utawi kang kaping 4 anni sak temene ingsun arju iku arep as-sawaba ing ganjaran 'alaiha ing atase al-bariyah. Ingkang kaping terakhir saking ngendikan Sayyidina Umar sebuah kenikmatan saking Sayyidina Umar menika selalu mengharapkan apa yang terjadi napa ingkang dados musibah ingkang menimpa Sayyidina Umar niku selalu mengharapkan wontene ganjaran lan nalikane dipun cubi dipun paringi musibah Sayyidina Umar saged sabar maring cobaan ingkang sampun dipun alami. Katan saking
Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.